Yang kata mereka tinggal kambat umat balik tripus kita warno. Sekarang Pati Sarto Mawar. Tampil mereka saking kumantrika terseneng temanten putri. Melalui mereka saking kedalin nanti temanten kakung. Ini mawar. Anu memang gambarkan ini ingin belahan. Sojo siap mojo temanten kakung hamil hatiku. Ini siap jadi temanten putri. Dulu siap mojo temanten hatiku. Sampai pun temanten kakung. Menikah kakung berdiri kami terikan dan sampai kompat orongan pantas anayo. Harurukan soho hanya dibantu dengan siapa temanten kakung juga temanten putri. Junjung derajat. Junjung derajat. Berdiri ya. Sajipun siap mojo temanten putri bareng pagar suci kami adi serang dan sono tangannya mengaturkan sembah. Siap mojo temanten putri bareng pagar suci dari temanten kakung kanthi ginaya nuju temanten kakung tak saking dipun saking rugi ing sabeko ugi dipun saking panggoda ing saparga marga. Sajipun kenging Adicara unjukan Tirta Perwitasari. Tirta Perwitasari awujud tirta penting ingkang wujud saking Kendhi Pratara. Dawuh para bisa elingo yogir yen berkuasa sapa lemah bakal banding malam lemah kuwi dik ngombeno cah imam kurang ajar unjukan Tirta Perwitasari ingkang paraken dening Rama Barat Ibu kanthi gedaya muga temanten saribut kanthi pinaringan toya wengling ugi tansah pinaringan meninging makna meninging kalih guyu aja menca wah ngombene karo engcem guyu Bapak Adicara unjukan Tirta Perwitasari Sigawa Jagat Adicara Sindhu Binaya. Temanten sambut sininggal Sindhu wanara konak seto dening kang ibu asuk para pita birahan sarbit tansah pirupa kekreh kautaken lantaran bebener wedi marang anista. Siapa jauh temanten saribut turut ginaya melampahi rinangkul kirapin keputri kang ibu